ditibani mulut sing pring wendhuwur tibane ning bocah kuwe plek tampani ya udan ya nurut langsung dipanggul. Ing weruh jelas nyong duwe ponakan anake putune adik. Iya, putu. Kowe manggulon umae ning SD siji. Iya. Kulone. Cuman sagurunge menangi nyong panjen ora kenal kowe putune adine nyong. Ula sanca tiba sing dhuwur. Gedene sampeyan ula sanca. Ditambani bocah umur sekolah SD kelas 5. Berarti umurnya pira? Ya 10 tahunan lah. 10 tahunan jalanan kowe. Ditibani mulut sing pring. Kowe dhuwur, tibane ning bocah kowe plek tampani ya udane ya nurut, langsung dipanggul. Nyong leg-leg. Tong. Kon bocah ndi? Nyong bocah darpuna. Anake sapa? Anake Senur, mane Senur. Umay nang di SD siji kudone. Duwe mbah, bayaran sapa? Arane Rija Gendep. Iya, ya Allah. Ya menek kiai. Jibule putune adine nyong ya, ayo. Ulah ke kiai. Ning kamar, sa kamar kebek kaya kowe. Iya lah kowe. Kon arane sapa to? Arane Arif. Oh iya wis. Kowe esimang ngono ndak? Iya. Sakden-geden kowe ning kuburan pintu seng sih. Iya. Kowe kuburane Lura Mati. Iya sak dule lah. Kowe nyung balik maring Pernadi. Memang bagi nang Delanggung ning gak diuri. Iya. Main gak diuri sih muline. Ngonclong pandi Kang. Pan maring kon. Sian apa? Kon duwe putu sing arane Arif, duwe. Ana apa sih, Wak? Iya, miki kedibanan gua semene gedene. Langsung ditampani, langsung dipanggul, lan ya nurut. Berarti bener putune kon arane Arif bener. Si udah gua apa udah? Ayo, kae sampean penuru ya kae ning kamar. Kamar wetan, yo karo nyong. Ceritane nyong dituduh nang buka brol lho. Udah sak kamar kaya kiye, warna loro. Udah karo menyawak. Oh, karo biawak. Iya menyawak sing kaya baya. Iya. Ya ora gelut kuwe wong ngarane sabala sih ya. Iya. Udah panggo apa kaya kuwe, dedol payu wah. Oh, dedol payu iki. Yo ki bocah berani gawak udah kuwe. Belum. Yo, batirana lima. Kuwe. Ngong-ngong serong tolong kamar ya. Rip. Kon sekolah ora sekolah, ayo. Sekolah SD. Di mana ini ayu kaya Cina. Anaknya busik yang dolanannya mulia ya. Oh, kok busik? Rambutnya ya kaya keset. Gue. Iya kaya keset, bucah tak gagak. Ini kalem. Gue. Tak kerupuk, iya. Ya. Nyong pesel apa? Iya, duit pesel apa. Duit cula. Udah, seluruh-udah nurut sih. Ya. Yeah. Lemah, kaya lemah menjunuk. Iya, yeah. Gemuk. Iya, deweknya baru. Sing soti, wih, celongo, budani celongo, ceng, dilurut, ya, dilurut tuh nong, lurut, ya dipanggul, gue tak grupo ini kena, ya ini grupo ya apa, ujung orang duit, ya gue ngerti nih gue si bocah, ujung orang panjaluk duit, ya ini, penurut, kon aji-ajinya apa, orang dua apa-apa. Keri kiai keri tak boyo seluruh sako bukan anak batune wong gue kan udah nurut berarti gue bocah duwe sakti ya iya duwe sakten batu cula
Prangasane nyong jebule ora duwe apa-apa. Ya kowe manene ngomong, kowe ta sing cilik mula. Yai mung sing cilik mula. Dadi dolanane mula. Mulane ya nurut. Sampe